Setunggal sidam sekaring bawana langgeng wisanggeni kita gelem ngendhake kita gelem mendho apa ora kang dadi kerepan kita wisanggeni wayang ulun wisanggeni mbok yo nyeh maur to ni ora pangling Bathara Guru iya wisanggeni kita mendho ya nggih kita mendho neng kene ora ana wisanggeni anane Prabu Candrageni mangerti ya wisanggeni mbaya usah kita nutup-nutupi yektine ulun mriksa kelawan apa kang wis kita gawe nganti kanan ana ing kayewangan Dandang Mangure dadi kaya mangkene Bathara Guru piye wisanggeni ngene ya yektine aku dadi nalindraning negara Dandang Mangure iki aku ki njaga kanan negara Dandang Mangure lah kok teko arep ngluputke karo aku ora duwe luput aku ora duwe dosa aku mung arep njaga kanan negara Dandang Mangure merga komplang lan suwung gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang lesri sang mawe gandrung mboya ana pangapura kanggo kita manut wektu dina iki kita bakal ulun banjut ulun cemplungke ning kawah Candra Dimuka ayo nek arep ngruda maripeksa karo Prabu Candrageni bakal tak todhi sepira kadigdayanmu taman ana pusaka Kyai Cis Trisula wisanggeni wela tekono geni murung sak lumbung gedene mekasan mbuyatu mama dayaning Kyai Cis Trisula ora temomo merga geni kuwi sing ngayomi karo aku kuwi ududaya kemandenku kuwi dudu kok guna kasantikanku kuwi babar pisan ora ning merga sing ngemong kelawan jiwa ragaku kuwi ngerti nek niatmu janjane arep njlomprongke karo Prabu Candrageni wela dalah mergo pancen wis wangkal kang dadi pambegan kita wisanggeni mula kang saka kuwi ning kene saiki dituntut sapa ingkang bakal bisa ngungkuli marang pangwasaning dewaning para dewa ya panjenengan ulun ya disawang sapa sing bakal kewirangan ana dewa tak gawe wirang mengko mati dening ulun kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan ben nek pancen karepane awake dhewe kaya ngono ya awake dhewe kudu dinekati kudu wani nekat kudu gelem neruske lakune para Pandhawa lah iya to Kang ayo tur meneh niate awake dhewe nggone bakal ngrebut negara Sina bali mring panguwasane para Pandhawa kuwi ora mung aku sing kepengin ngekahe negara Ngastina tok ora mung aku dhewe ayo ning aku ki kepengin supaya iso ngabekti mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ya para Pandhawa lah ya ngono to ni sebab mengko nek aku sing dadi ratu terus mengko sing dadi patih Kakang Antasena loro-lorone ngatunggal awake dhewe manunggal dadi siji nadyan to sinebut Antasena karo Wisanggeni satriya sing ndunggal kewarisan nanging iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa lah ya ngono to tak kira nek arep nganti gara-gara apa to Kang ora apa-apa ya wis nek ngono engko nek ana Kurawa tekan kene pethuke bareng-bareng lah iya diajari kabeh ora usah wedi nek mung karo wong-wong Kurawa kuwi ora enek sing didaya blas lah iya ngono to Kang wis sing baku kowe ora usah melu-melu perkara iki lho kok ora melu-melu perkara iki sing gegagayan arep dadi ratu ki aku ngene kowe iki piyayi ngono piyayi apa piano aku ngajeni karo kowe mergo najan kowe iki adikku ki mengko kowe bakal kowe iki calon Nalindra Ngastina ngono Kang mula aja ngasih kowe engko melu-melu perkarane nek ana gelute pasrahno karo kakangmu wae ngono ya Kang ya
Wis iku nek Kurawa tekan kene wis semingkira, ku sing bagus semingkira saiki ku nek Kurawa tekan kene pethukne tandingane kridane Kurawa. Iya, matur nuwun ya Kakang Antasena, rasa matur nuwun. Awake dhewe nyambut gawe bareng ngono kok. Iya iya Kakang. Heeh. Sae. Sae sedyane pikan. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ronangkono magawe klarira wang manus maning jajalanat ngaglang gergancang kaya ndo mentang kaya kendewa Antasena iki Pak Dekarto marmo pancen ngono Dik nekani Antasena ndi Wisanggeni ulungna marang aku lho perlune arep tak bondo tangane krincung sira tak leboke pakunjaran merga Wisanggeni wis wani ya kuwi lancang njaluk baline negara Ngastina saiki nek sampean arep mulasa karo adhiku Wisanggeni aku sing ora trima pantrimamu piye rawe-rawe rantas malang-malang putung adhiku Wisanggeni ki arep dadi ratu ning negara Ngastina ki arep moktekke para Pandhawa mergo aku karo adhiku Wisanggeni kepengin ya kuwi mikul dhuwur mendem jero mergo aku satriya sing ndunggal kewarisan karo adhiku Wisanggeni kuwi dudu dadi perkaraku sing baku nek Wisanggeni ora kena dindake saiki kudu tak rudo paripeksa kudu kon ngendhake kamurkane aja ngasih ngekahi negara Ngastina iki dudu wenange Wisanggeni kose sampean iso muni iki dudu wenange Wisanggeni piye mergo Wisanggeni munu wong jaban rangkah Wisanggeni ora duwe wewenang tumrap negara Ngastina kita luruske iki aku dadi sampean paring dawuh nek Wisanggeni wong jaban rangkah Wisanggeni kuwi dudu perangane para Pandhawa. Kok iso dudu perangane Pandhawa? Coba saya tak takon Wisanggeni anake sapa? Anake Arjuna. Lah Arjuna ki sapa? Panengah Pandhawa. Kok ngapa muni Wisanggeni wong jaban rangkah? Merga Wisanggeni dudu perangane Pandhawa sing ora duwe wenang tumrap negara Ngastina. Lho, Wisanggeni ki anak-anak Pandhawa. Wisanggeni ki anake para Pandhawa. Lah kok dadi sampean muni Wisanggeni wong Liandrayan, cetha Wisanggeni anake Paman Janaka kok. Hah? Yo, ora iya yo. Muni sampean. Wong senengane kok golek alasane kok nek ora. Ayo saiki bakune sampean ora trima karo adhiku Wisanggeni. Arep mulasa karo adhiku Wisanggeni gedene arep gawe cintrakaning pati adhiku Wisanggeni mungsuh udu sapa-sapa ning mungsuhe Antasena babu arep apa? Lena pangindhamu tebat dadamu lakon mak neng kene marganing matimu Singalena mrapteng lalis yo maju jangkah ora bakal tak tinggal loncat Pak Dekarto marep maju kene Tangiyo oh iya lah wis salah tangan yo
Saiso. Hot. Hot gak ujar. Oh. Yes. Yo. Yo. Aku arep ngantem arek wedi. Hut. Jaya. Hut. Oh. Ya. Bentar. Sambat ayo. Mati ya. Jebleske ya aja alah apa hot yo aku hot yo alah alah hot sambat kok sik ngenteni gaman ya ayo cocok ulah jebol sajam Sendro balik ke ora dicat ya ben Wadyabala Kurawa kuwi jan ora enek sing keneng dindelke. Nek budalane apike ora jamak-jamak garapane. Bareng maju perang ilang katigdayane blas. Kuwi lah. Ya, aja guru sing enom-enom sing maju. Pakdik-pakdikku. Sing tuwa kene ayo. Sing tuwa dhewe.
Senopati lho kon maju kene tekan kene Pak Dekarno tekan kene Kapeng Karna mawinges-winges katon lir lan dabeng Trisula panes maning jajalan sekretaning baune iblis lanat Antasena ora kena digawe becik ora kena dikandhani nek sampean iso ngandhani aku terus ngopo coba nek sampean ngandhani aku terus ngopo apa anggepmu nek sampean ngandhani aku karo Wisanggeni terus mendho kekarepane Wisanggeni ngono miturutmu piye ora bakal mendho mergo ngene niatku ngene iki laku dharma aku kelawan adikku Wisanggeni kepengin ngabekti mikul dhuwur mendem jero karo para Pandhawa wong tuaku mergo aku karo Wisanggeni kuwi satriya sing ndunggal kewarisan mongko swargane wong tuwa kuwi saka anak sing iso tumindak becik iso tumindak apik tumindakku elek nek iso aku sithik-sithik wae ya tumindak apik nanging seranamu kowe arep ngabekti karo para Pandhawa luputku nggon endi ora sak trepil lan ora sak pantese kalamun negara Ngastina kuwi dijaluk ming panguwasane para Pandhawa kalamun ora sinartan perang gedhe Bratayuda. Oh ngono karepmu iya. Ya wis nek ngono saiki dikenceng perang gedhe Bratayuda ora sah Kurawa mungsuh Pandhawa, Antasena mungsuh Kurawa ngono wae piye. Ora iso sebabe. Mergo kodrating Gusti kowe kuwi ora kena melu perang Bratayuda. Sing ngomong sapa? Kuwi kodrating Gusti. Ana aku melu ora kena lho. Piye to? Apa anggepe aku ora iso tuku tiket ngono? Ora le ngono. Sing baku Antasena, mumpung aku wis iso ngelingke karo kowe kanthi alus lan bener becik. Adimu Wisanggeni kae ndakno kamurkane aja ngasih duweni pakarti kang kaya mangkono. Alah apa? Sampeyan wong tuwa kuwi kudune malah iso ngerteni, iso apa ya jenenge nyengkuyung karo karepane anak ora malah duwa kaya ngono kuwi. Aku sing ora trima tantrimamu. Gandeng kowe tak elingke. Padha karo kowe wis ora nampa warah lan kowe nampik pitutur becik. Kowe gelem ora gelem kudu bisa ngasorke kridane. Wong tuamu ngawung nek kepengin negara Ngastina bali marang panguwasane para Pandhawa. Iya, tak turuti ayo perang karo aku sak kamat-kamat alon-alon wong tuwa karo cah nom iki beda tandange retira. Sungut ngono kok kalah. Waduh. Panalinganira lumajaring ratri nenggak sangkanira kapisanan aning perang Bratayuda Bapak Remban Durna lole anak Prabu Karna iya Bapak Remban kados pundi menapa saged ngunduraken Wisanggeni kalian Antasena waduh kula kok malah kewirangan terus pundi nggih
Mungsuh bayi wingi sore kok kula saged dipun kawonaken. Coba to. Antasena menika bayi wingi sore ning digdayane ngedapi-dapi. Sampun perkawis menika kula mboten saged ngrampungi. Kula mboten saged ngrampungi perkawis menika kula pasrahaken dhumateng Bapa Mandurna. Nuwun sewu. Panjenengan menika senopati kedahipun saged merantasi perkawis menika. Nyatanipun kula kawon mengsah kaliyan pun Antasena. Sampun kula sumanggaken. Lole Antasena kowe kewagang isana iki Kyai Sundha maneh. Bumi langit tangkep kowe. Swara gembol manyar-manyar. Antasena kowe bocah ra kena dieleki. Kowe bocah ra kena dikandhani. Kowe gawe rusake negara Ngastina. Kowe gawe sing sarane kawula Ngastina. Kowe gawe sing sarane para Sata Kurawa. Ayo saiki kowe iso ngalahke wong tuamu liyane. Kowe ora bakal iso ngalahke mbahmu. Bapakmu kan ilmune saka aku. Ora mungkin kowe iso ngalahke karo aku. Sing kandha sapa? Ketiwasan pripun Kakang Durna? Antasena ngajar kula sageleme dhewe. Lajeng pripun? Matur ana Prabu Duryodana. Ketiwasan anak Prabu, ketiwasan negari Ngastina bedah, negari Ngastina bedah. Bedah kados pundi Bapak Urban? Antasena kaliyan Wisanggeni mboten saged klondhaken kamurkanipun. Malah sak mangke menapa kemawon ingkang wonten negari Ngastina dipun risah kaliyan bocah loro nika. Ketiwasan anak Prabu, ketiwasan. Lajeng kersanipun Bapak Pandura kados pundi? Pados Pitasraya, pados pitulungan sowan wonten ing Kahyangan Dandang Mangure. Monggo kudhayangen. Wong tetian kala Rudra Mas Matih Raja Dewaku. Jaramaya wonten timbalan kang adhawuh Ibu Betari nimbali dhumateng ingkang putra ingkang abdi pun Jaramaya kula jumadung dawuh layak to layak gara-gara ingkang sumundhul ing kawiyat dirasake dening para bangsaning Baju Barat para jem setan priprayangan iki mesti wae sira kula Jaramaya uga ngrasakake la dalah inggih harus kados mekaten Ibu Betari wekdal punika sakendakan punika kula ngraosaken bilih wonten ing Kahyangan Dandang Mangure karaos suwu panas sak temah para bangsaning Baju Barat bubar mawon mboten kantenan tobat ora liya kabeh iki mau disababake merga ya kuwi saka sowane titah Pujangkara iki menika mboten pangling pun Prabu Duryudana iya
ora mangling iki kula putu Prabu Duryudana ing Ngastina. Duryudana sasowan kita ngersaning pun Ibu Padha kanthi raharja sak prapta kita didherekke karo Kumbayana Duryudana Kurumati. Nun amit masang keliman tabi dina bena nglodo dumawang tawang tuwang Kanjeng Ibu Betari Durga sewu-sewu kewatanipun ingkang wayah ing Ngastina sowan wonten kersanipun Kanjeng Hyang Pikulun Betari Durga wonten ing Kayiwangan Dandang Manguri diagung mangaksami bisowan kula Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk saha sampun wilujeng bisowan kula anggen kula sowan wonten ing Kayiwangan Dandang Manguri. Tobat iya mesti wae yen to titah sak liyane kita ya sira kula putu Prabu Duryudana munggah ning Kayiwangan Dandang Mangure mesti wae gawe gara-garane Kayiwangan nggih mesti bakal ulun pidana anging gandeng ingkang sowan ning Kayiwangan Dandang Mangure iki ora liya ya mung putu Prabu Duryudana kulup kita ulun tresnani mula kang saka kita mboh ya bakal ulun paringi pidana nggih matur sembah nuwun Kanjeng Hyang sak banjur apa kang dadi wigatine kok tanpa tinimbalan kita sowan ana ngersaning pun Hyang ana ing Kayiwangan Dandang Mangure dina sak mengko iki Duryudana sewu-sewu kalepatan kula diageng pangaksami mugi dados ning kamuningan Kanjeng Hyang bilih dinten sak menika kawontenan negari Ngastina geger negari Ngastina bedah negara Ngastina bedah sababe apa iki awit saking pakartinipun atmajanipun kadang kula panengah Pandhawa inggih menika pun wisanggeni kaliyan Antasena ingkang adreng kekarepanipun kepengin ngrebat nyuwun wangsul negari Ngastina dhateng panguwasipun para Pandhawa maling sak mangke wisanggeni ugi adreng kekarepanipun kepengin dados Nalendra kepengin lenggah dampar kencana negari Ngastina. Mula saking menika Ibu Betari ngantos kula kepelajar negari Ngastina wekdal punika komplang boten wonten ingkang nglenggahi. Kula bingung kula kedah kados pundi pramila kula nyuwun pintasraya supados jenengan Kanjeng Ibu Betari Durga saged angendaken ngamurkanipun anak kula pun wisanggeni Ibu Betari. Tobat sedhe selikur dina. Duryudana wonten timbal kadhawuh yen to pancen kekarepan kang kaya mangkono mengko luwih dhisik ulun bakal nyuwun mriksa lawan jeneng kita. Nggih, ya mriksa babagan menapa? Apa wisanggeni ora ngemuti nglawan kalungguhane? Ngemuti dhumateng kalangganipun kados pundi? Tobat wisanggeni mono ora duwe wenang tumrap negara Ngastina. Lah kok dadi pakartine kaya mangkono. Malah yen ngono apa sira putu Prabu Duryudana wis ngemutake lan wisanggeni? Kula sampun ngemutaken dhumateng anak kula pun wisanggeni. Malenggo sepringking sak mangke piyambakipun boten purun nimut Prawadasena malah ngrisak kawontenan negari Ngastina. Kula isin meneng ngantos semangke kawula mangertosi kawontenan kula kados mekaten kula dipun sengguh ratu sing ora iso ngayomi para kawula. Kucem asmanipun ingkang wayah pun Duryudana Kanjeng Hyang. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempet kampedha sang retaning bawana ong ya keto kang walang ati Tobat Duryudana wonten timbal kadhawuh yen to krungu aturmu kang kaya mangkono ning kok dadi krasa ora seneng lawan wisanggeni ceritane kuwi bocah wingi sore bayi wingi sore teka wani lancang bakal ngrebut dampar kencana negara Ngastina saka kalungguhanmu mongko mangerti nggir kulup negara Ngastina kowe ya durung wancine bali mring para Pandhawa sabab negara Ngastina bakal bali marang manguwasane para Pandhawa besok ngalamun sak pungkure lakon perang gedhe Bratayuda. Sapa ingkang bisa ngukup kamukten, bisa ngukup kamenangan ning negara Ngastina kedua bakal bisa nglungguhi negara Ngastina. Kula ki sampun ngemutaken kados mekaten kaliyan anak kula pun wisanggeni. Wonten ugi dipun tampik dening anak kula pun wisanggeni. Duryudana wonten dawuh. Pun Ibu sagung ngemutake
Pun yang sagung elingke kelawan Wisanggeni. Pun yang sagung ngendhake ngamurkane Wisanggeni coba mengko omongane apik-apik. Pun yang bakal prapta ning Madyapada goleki kelawan Wisanggeni pun yang bakal ngelingke sing apik-apik kelawan Wisanggeni. Nanging yen to Wisanggeni wis wegan nama warah sampe pitutur becik mari maksa. Pun yang kudu ngruda mari peksa sartane kudu gawe cintrakane. Wisanggeni kudu tegel kelawan Wisanggeni lan Antasena. Matur sembah nuwun sanget. Ning mangertya ya nggih kula Putu Prabu Duryudana. Kalamun Wisanggeni mono ana sambung rapete karo wong atuwane para Pandhawa. Biliripun kados pundi Jengandika paring dawuh kang mekaten Kanjeng Hyang. Coba to. Wisanggeni kuwi anak manjane para Pandhawa. Wisanggeni kuwi anak Pandhawa. Nggih. Kenapa ora luwih dhisik sira kula Putu Prabu Duryudana prapta ning negara Ngamarta njaluk Pintasara kan para Pandhawa supayane bisa ngendhake kelawan kamurkane Wisanggeni. Malah kula dereng kapenggalih perkawis sing kados mekaten. Tobat mula kang saka kuwi ya nggih. Panjalukmu ulun udaneni. Pene yang udaneni kelawan apa kang dadi panjalukmu pene yang bakal ngendhake marang kamurkane Wisanggeni. Matur sembah nuwun. Nanging seranane kita ya kudu gelem budidaya. Ya kuwi seranane prapta ning negara Ngamarta. Njaluk tulung lawan para Pandhawa supayane bisa ngendhake kelawan kamurkane anake ya kuwi Wisanggeni nggih. Sring Astina Maha Prabu Duryudana Darining Sun Werkudara lunang ngandika. Oh Bapak Durna. Wonten dawuh nggih. Kados pundi menika? Kados pundi pripun? Kula kedah sowan wonten Prajanegari Ngamarta nyuwun Pintasaraya dumateng para Pandhawa. Lho, dipun lampahi kemawon. Kula isin. Lho, isin sebabipun apa? Kula mengke malah dipun senggu dening kadang-kadang Pandhawa. Kula menika ratu sing ora bisa ngayomi. Oh, lole. Nuwun sewu nggih. Wekdal punika wekdalipun kepepet. Wekdal punika darurat utawi darurat. Lho kedah nyuwun Pintasaraya dumateng pun para Pandhawa awit Wisanggeni mriku anakipun para Pandhawa. Mekaten nggih, sampun dipun turuti menapa kemawon menapa sarana ing sakmangke nedya damel saged ngendhakaken kamurkanipun Wisanggeni. Mekaten nggih. Nggih, Kanjeng Ibu dari menawi mekaten wekdal punika kula nyuwun pamit. Enggal-enggal kula badhe bidhal tumuju wonten negari Ngamarta nyuwun Pintasaraya senjata pitulungan dumateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yen to pancen wis pitantepi kang kaya mangkono nggih kula Putu Prabu Duryudana. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih Kanjeng Hyang kula nyuwun pamit. Ati-ati. Anggo sesumbar mawalindo bumi konjeng kumalu dukuntur ketuk ngong kumalu dukuntur ketuk tobat lagi wae dirasani lah kok bocahe teko Jaramaya kowe ladal. Kula kok ndredeg Ibu Betari. Aja ndredeg, aja wedi. Dikandhani sing becik-becik sikik. Nggih, kula sumanggaken. Betari Durga. Wisanggeni kula putuku nggih. Iya. Ana apa mrepeke marang kanan ning Kayuwangan Dandang Mangurik, Gusik. Aku arep takon, Mbah.
aku tekan kene karo Kakang Antasena aku mau ngarep takon mergo aku mau sekawet gawe rusa ning negara Ngastina. Tak goleki Siwa Duryudana kok ora ana negara Ngastina komplang tak titik playune. Jebul tinemune Pak Sawang mau sowan ana ing Kayewangan Dandang Mangore. Apa pancen ngono? Iya. Weh lah dalah manus maning jajalan sekenaning baone iblis lanat. Simbah Durga, yektine aku wis krungu apa sing dadi rembuke. Lah kok dadi delangap-delangap ucapmu sampeyan ngandhake karo Siwa Ngastina. Yen to kowe sing bakal ngemutke kelawan aku. Nek ngono aku ora bakal trima mergo kuwi niatku, kuwi gegayuhanku. Kuwi gegayuhanku. Antarane aku karo Kurawa wong Liandrayan ora kena melu-melu. Bener. Pancen ngono. Nek Eyang Bathari Durga kok ngasih melu-melu, wo teges nantang karo Antasena. Batu banjur kita karepan kita kepiye? Pun yang iki janjane mung arep ngemutke kelawan jeneng kita supayane aja ngasih duweni pambegan sing kaya ngono ya nggih wis anggeni. Mangerti ya? Negara Ngastina kuwi bakal bali parang manguasani para Pandhawa besok ngalamun wis dumadi perang gedhe Bratayuda. Ora idep. Aku ora gagas mbuh arep perang Bratayuda, mbuh arep perang Bratawuda sakarepe. Aku ora gagas. Sing baku aku iso ngukup kamukten negara Ngastina, Eyang Bathari. Ya. Latala panus maring jajalanan bayi wingi sore lako teko delangap-delangap bocape ndruwili kaya grojokan Nurwerte kaya bedan sewu dembu pategalan. Ngapa wae? Wela Antasena. Heeh. Ngapa njaluk tak bethot neh apa piye? Aja. Wela kowe kena tak ndhakke kamurkanmu ora es taun ana Windana nek urung kelakon wis anggene urung kelakon ning nggo dampare ning Negara Ngastina ora bakal mendho saka pangrempo. Malah saiki tak sawang kok Bathari Durga sing dadi pepalange adikku wis anggene nggone bakal dadi ratu ning Negara Ngastina. Wela dalah Antasena. Mungsuhmu Jaramaya alah kesuwen nek metu njaba ngono wae kok ora. Entuk-entukane cik apa wela disuwuk kok ora manut mergo kowe arep ngendhake kekarepane adikku wis anggene kuwi karepan apik. Ayo kowe kok malah wong Liandrayan kok melu-melu perkaraku iki perkaraku karo perkarane wong Ngastina kowe ora kena melu-melu. Wela kowe kena tandhake kamurkanmu ora sapa kowe tiban dayane sungunku mati. Walah. Walah. Yo. Dadi rusa kaya ngene kanan Kayangan Dandang Mangore Jaramaya mlayu golek pitulungan Jaramaya.
piye Kang? Ben. Gawe rusuh sisan kok ben. Lho gawe rusuh piye to? Kowe ora ngerti demit-demit do bubar. Oh iya ya, ah iya. Layak kok mamring kaya ngene. Ha iya. Lah terus iki piye? Lho lambu mau jare arep ngoyak Siwa Ngastina. Lho, lah kowe ngerti ora ndi playune? Aku dhewe ora weruh. Walah. Anggere sorane sing ngerti ngono kuwi repot. Kowe ngerti ora? Ora. Lah terus iki piye? Ha sembuh kaya kelangan lacak iki ni. Waduh. Piye ya? Ha sembuh aku dhewe ora weruh. Takon ro aku. Ha iki saiki ndandang mangore suwung. Monggo kanan negara Ngastina wis rusak. Umpama dhewe arep dadi ratu ning negara Ngastina ya wis ora dadi. Lah iya, lah iya. Mula jane nek mau Siwa Ngastina maringke damar kencana langsung mau sore wae malah ora dadi kaya ngene kanane. Lah iya. Mula to. Getun iki tiba ning ngarep. Lho, kok tiba ning ngarep? Lah iya to. Lho kok tiba ning ngarep? Ha nek mburi teneh letong jenenge. Tiba ning mburi ngono. Ha iya. Wong senengane kok sok ngawur ora. Terus iki piye Kakang Antasena? Ha sembuh. Aku dhewe ora weruh. Arep piye ceritane kelanjutane awake dhewe le arep medhak negara Ngastina. Ha wis rusak piye arep dandani coba. Iya ya, ha iya. Kakang Antasena piye ni? Aku kok duwe ide. Ide iki apa? Ora lho, aku duwe gagasan. Gagasan apa? Gagasan pokok. Gagasan utama, ide pokok. Ora bahasa Indonesia. Ah iya. Terus apa? Upama aku tak dadi ratu ning kayangan Dandang Mangore wae ngono piye? Ora ngawur nah. Kok ngawur piye to? Iki papane dewa lho iki. Apa kelakon awake dhewe arep ngratoni demit. Lho. Sing bakur aku takon dadi ratu. Perkara kawulane sapa kuwi mung manut ratune. Perkara reneng kawulane ya ora apa-apa. Terus karepmu piye? Aku tak dadi ratu ning kene wae ya. Dadi ratu ning kene piye to? Sik aku urung tanggap aturmu. Piye lah? Koclok tenan. Kowe yo koclok kok nini ngelokke aku. Aku tak dadi ratu ning kayangan Dandang Mangore. Heeh, terus aku lungguh ning palenggane Kanjeng Hyang Betari Durga. Heeh, terus aku ora sida ngukup pamukten negara Ngastina ya ora masalah. Heeh, terus sing penting aku iso dadi ratu, aku iso ngratoni sapa wae. Iki kayangan tak dadekke negara. Heeh, terus ya ngono kuwi. Heeh, terus terus patak gundulmu lho kowe. Ya, mudeng. Apa subuh? Beras sekilo. Ndok seprapat. Muni mudeng antena. Ya wis aku ngerti karo sandhanganmu. Ning kene ana walate. Walat apa? Tak sandange Kang Boyo. Aku wis manut karo kowe. Putune dewa jan Sang Hyang padha wenang. Lah kok dadi kowe gleleng kaya. Ya wis aku tak lungguh ning dampare kencana Kanjeng Hyang Betari Durga. Ya wis manut. Aku arep tok kon ngopo wae aku manut to. Kene ngene iki terus. Ayo aku madeg ratu. Heeh. Wah jan jebul ya penak lingguhane Kanjeng Hyang Betari Durga iki. Empuk Kang. Ha iya, ya mengko rada mambu pesing.
wong tuwa kok ya ora sing kok. Ya wajar nek wong tuwa kok. Ah iya Kang. Heeh. Piye apike manut? Mosok ratu arep nganggo klambi kaya ngono niki. Ratu apa gendro jane? Kaya ngene iki. Ah iya. Lho. Ora wis wangun ngene iki. Ah ya ora wangun kok ratu kok kaya ngono, kaya satriya, nyatriya banget e. Coba golek sandangan mburi kono. Sik ya Kang tak golek. Kok ana sing cocok engko tak bagahi. Ah iya. Entuk urung sik. Wis lho. Lho iku kok gede banget. Aja nek gegeden aja. Iya Kang. Heeh. Entuk urung. Wis kok Kang. Ah iya. Wis entuk urung. Wis. Coba kok rene ndelok baguse kaya ngopo. Wis. Piye Kang? Apik. Ya mung emane kok eneng bokonge. Sandangan wedok. Ah iya. Ora apa-apa. Wah jan adiku nek dandan cara ratu yen bagus tenan. Kowe gleleng saiki gondrong barang. Ayo gelung aku tak cepot kaya. Wo ngono. Aku arep potong kok ni ben padha sing ngedram. Sing ngedram sing medun kok. Ngolah. Wangun to Kang, bangun. Oh iya. Coba kowe. Ya, sik. Awas lho aku nek tontekke sandangane ora akeh kok. Oh iya. Lho kok nganggo koteka barang? Iki to? Heeh. Kowe lah. Heeh. Sandangane Betari Durga ora sah kembenan barang kowe iki. Liyane kuwi eneng ora? Ora iki. Sik mbok mau eneng apa ora aduh iki. Gegeden e. Ukur swidak apa piye iki? Swidak kaya gori. Liyane Kang ya sik. Senangel tenan golek. Endi ya. Kuwi ana lemari loro kok. Oh ya, iki sing iki kaya. Ha iki. Piye? Lho kok kaya Pardi. Oh. Keciliken Pardi semen iki. Oh ya Parjo nek ngono. Heeh. Ora wangun patih kok kaya ngono. Liyane. Ya sik. Wangun urung. Lho kaya ros bandi. Persis ya. Ah iya. Liyane sik. Sampai habis. Piye wangun? Lho, sing ditakon piye wangun ki aku. Oh iya, piye wangun ora? Ora. Aja ngantukan lho nek ngono kuwi. Lah piye? Lho, kowe ora sing nyekel bonang dengkulmu. Wajane kok ora enek sandangan apik ki piye to ki? Endi ya sandangan patih? Sik. Lho. Iki ana lawang bukan? Oh ya sik. Weh lah. Kok ana rak pirang-pirang? 1, 2, 3, 4 5. Iki sandangan SANDHANGAN sandangan EMBABAN ban. Oh iki sandangan nemban. Dudu. Iki sandangan apa iki? Sandangan apa iki? Iki sandangan TU2M. Oh sandangan Temanggung. Oh Tumenggung. Sandang iki apa iki? PA TI. Lah iki sandangan Patih. Lah iki ya.
sandangan patih. Ana ni, ana. Ya goleki Kang. Ha, sik tak golekane, sik. Coba iki. Lho kok kegeden. Sik. Kecilikan. Kuwi lah. Sik. Nah, iki kaya wangun iki. Sik. Sik kok lugu ya. Walah, lah mestake suwek. Ra sida. Ana ora? Sik ana, santai wae ana kok. Nah, iki kayake pas. Piye ni? Wah. Bagus. Ya mung kuwi lho kupingmu. Apa? Keneng sawange. Wis suwe ra dienggo kok ya ni. Ha iya nganti luwuk kaya ngono harus ora apa-apa. Ya mung iki kok ora iso nggo malang kerik piye to kowe? Kuwi lah. Ning kene wae ngawur ora. Ha iya. Aku patih, kowe ratune. Iya, arep nganggo jejuluk sapa? Sapa ya Kang apike? Manut Prabu Wirambana Dewa. Aja. Ateneh merongos kowe nek Wirambana Dewa. Ngece kowe. Aja Wirambana Dewa. Prabu Lokayanti. Aja. Oh, bandem suling mbuh lho kowe. Prabu Candrageni. Wangun ora? Wangun. Kuwi wae. Oh iya. Prabu Wisageni ya Prabu Candrageni piye Kang? Wangun. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi. Oh. Ngono wangun. Iya. Nah, aku nek njeluk kowe Yayi Prabu Candrageni. Ngono. Wah, wangun banget. Ayo. Kakang Patih. Sapa karang jeneng sapa? Aduh, iki aku. Aku nek nganu jeneng-jeneng ngene iki angel e. Patih Boimin. Ora wangun. Patih Margot. Wangun ora wangun. Wela. Mbok yo jeneng sing aneh-aneh ora. Kuwi jeneng penatah wayang e. Ayo. Patih Giyatno. Aja. Ngawur ora kok jeneng Patih baguse kaya ngono kok Giyatno. Liyane kuwi sapa ya? Sapa ya? Manut Kang. Duh. Combri lho coba. Aja. Liyane to wajan wis ora. Patih. Patih sapa? Patih cepuk ngono ya. Ketiban son gundulmu. Neka-neka ora. Patih sapa ya? Patih Hetek ngono. Ora wangun awak semono kok Patih Hetek. Tenan gila-gilo sirahe. Sik. Suwe ora apa-apa ya nek aku bingung tenan golek jeneng iki. Wis ora apa-apa wis. Sik. Patih Werkudara. Aja. Tidak bapakmu kowe engko ora. Heeh ya, Patih Lars van der Berg. Apa? Patih Lars van der Berg. Kuwi apa kuwi wong saiki ora mudeng. Oh anu wae, Patih Adolf Hitler. Piye? Aku saya le do ora mudeng. Ora apa-apa engko gek perang dunia ketiga. Lho. Ora ngawur lho ora. Patih Sapu Jagat piye?
Wih lah. Kaboten kowe nganggo jeneng kuwi, kowe arep nyapu latarmu ora tau tok sapu, arep nyapu jagat. Oh iya iya. Patih sing futang. Ora wangun. Iki sipit ki. Ora to, iki sing jeneng ki sing ndarik wae. Patih. Patih sapa ya? Patih Sigit Nugroho. Ora wangun. Wong iki ulatmu guyang-guyu arep nganggo jeneng Patih Sigit Nugroho. Atene ulatmu kaya silit. Ngawur ora. Ngawur. Licap-licep. Patih Kilapo Warna. Wangun ora? Nah, wangun. Wis iki wae. Bagih binagih ya, Kang? Ya. Kakang Patih Kilapo Warna. Apa Wisanggeni? Udu lho. Lah sapa? Yayi Prabu Candrageni. Oh ya, Yayi Prabu Candrageni. Ana dawuhmu apa Kakang Patih Kilapo Warna? Yayi Prabu Candrageni. Piye, Kang? Yayi Prabu Candrageni. Mbok ya dialoge sing berkembang. Wajan aku ora tau dadi patih ngene iki. Ya latihan kok. Kakang Patih Kilapo Warna. Piye? Yayi Prabu Candrageni. Nah, ngono wangun. Kelemar-kelemar kaya klemek. Ya. Piye? Dawuh Yayi Prabu Candrageni. Ya ora bengok-bengok. Bocah kok ora. Sing biasa wae kaya mau wangun. Oh ya. Ana dawuhmu apa Yayi Patih? Yayi lho ora kleru to? Yayi Prabu Candrageni. Kakang Patih, piye? Gandeng kahanan negara ing Dandang Mangore. Sik, negara Dandang Mangore ngendi? Kene iki lho bocah kok kocok ora jaman-jaman. Oh iya. Lah sak retiku kayangan kaya ora. Bareng aku sing nungguhi iki dadi negara Dandang Mangore. Ngono ya, Kang? Ya. Wah, jan repot tenan ya. Dadak dadi ratu barang. Gandeng negara ing Dandang Mangore suwung. Piye? Ayo digelak wancine, digege mangsane. Heeh. Awake dhewe kudu ropian-ropian seneng-seneng. Bener, ngetokke penyanyi-penyanyi sing hot-hot. Nah iya, heeh. Aku kok ngerasa kaya ora seneng karo sapa? Mbok keke aku wae. Ora to aku kok ngerasa yen tolehku dadi Nalendra iki wis kuncara. Terus karepmu padha tatanan barisaning Purwadyabala. Wait. Nganggo wait barang. Ngestoke dawuhipun ora sah basa, kowe iki ora iso basa. Oh iya. Mek ora dadi-dadi ya dadi sik latihan sik ora apa-apa ya, Kang. Heeh. Kakang Patih isih mambu e. Kakang Patih Kilapo Warna. Piye? Yayi Prabu Kilapo Warna uduan Candrageni. Jaganen kahanan negara ing Dandang Mangore. Oh iya. Ingsun bakal kundur kedaton. Ya. Iringane Santri Mulyanti. Ngawur ora. Wis ngono wae wis aku arep kundur kedaton ya, Kang. Ya, Yayi Prabu Candrageni aku wong manut karo dawuh Yayi Prabu. Ora sah nyembah, ora sah. Ngene wae ya, Kang. Aku nek joget. Nah, rupet. Nah, lah kok dadi pisang gini malah nunggu dampar kayangan Dandang Mangore Patupet. Iki kepiye lah kok dadi kanane kaya ngene.
kayangan dandang mangore besar pukulon kula nyuwun pengabdilan pukulon. Astu kursi dam sekaring bawuna langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra perkensa Arudaya Pak Pamong Bupula kali cedhe sapa sing gawe Adi Guru ana niki jebul tinemunipun Betari Durga ingkang wonten ing Kayuwangan Suralaya ingkang damel gara-gara wonten ing Kayuwangan mangke ramian Adi Guru sampun ngantos nglepataken dhumateng wiswanipun Betari Durga tembing samangke sing ngandika mestani bilih Durga inggih permoni ingkang dados sabab gara-gara wonten ing Kayuwangan. Lajeng menapa Kakang? Mangke rumiyin to. Durga mriku dipun dangu kala rumiyin. Dipun dangu nanggung rumiyin Di Guru. Wigatosipun menapa lan wonten wigatos menapa wonten ing Kayuwangan Suralaya. Durga permoni wonten dawuh pukulun. Apa kang dadi wigatine dene kita semanana ngarsa ulun. Bantu-bantuan mugi dados ning ngawuningan sewu-sewu kamantanipun ingkang abdi pun Betari Durga catet Tadawadana kula nyuwun pangapunten aturuninga pukulun bilih samangke Kayuwangan ing dandang mangore geger awit pokalipun wisanggeni ingkang adreng kepengin nyuwun dampar cara Garing Astina malah wekasan ing samangke wisanggeni kaliyan pun Antasena nglenggahi Kayuwangan dandang mangore pukulun kula nyuwun senjata pitulung kula nyuwun Pintasraya pukulun yat ngening kalangjiwan akar pandan mon sana tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasolan macaring purnameng gegono dasaring mangsa katiga Astu kursi dam sekaring bawuna langgeng Kakang Narada banteng wae Adi Guru Wilah jebul tinemunipun leres pangandikanipun Kakang Resi Kaneka Putra bilih guru wonten Kayuwangan menika sanes dipun sababaken dening Betari Durga nanging dipun sababaken dening pun wisanggeni larak ngaten to Kakang Narada kula wonten dawuh Adi Guru gandeng pakartinipun wisanggeni menika sampun rak pacak nerajang merbatang ingkang sepisan wisanggeni wantun nyuwun wujudipun negari Ngastina ing ngancas nedya dipun kunduraken dhumateng panguwasanipun para Pandhawa menika sampun lepat awit negari Ngastina menika saged kundur wonten panguwasipun para Pandhawa lumantar perang ageng Bratayuda. Lah ngaten to ketahe. Ingkang angka kalih wisanggeni wantun bedah Kayuwangan dandang mangure monggo mriku mapanipun para Jawata. Teka wisanggeni lancang kuma wantun bedah Kayuwangan dandang mangure lajeng kersa paduka kados pundi? Gandeng kula kinten menawi namung sadhermung ngemutaken dhumateng pun wisanggeni menika kemawon boten badhe damel wisanggeni mendha kamurkanipun tumel lajeng kula badhe nyemplungaken wisanggeni wonten ing kawah Candradimuka Kakang Narada gonjang ganjing langit kelap-kelap waton ler gencang Sri Sang Maha Gandrung wah mangke riyen sampun ngantos kados mekaten nuwun sewu to menawi sanggri dipun cemplungan wonten kawah Candradimuka menika malah mengke ingkang lepat jengandika Adi Guru liripun kados pundi dene jengandika nuding kula ingkang lepat cobi to wisanggeni menika dipun nasihi dening Sang Hyang Asih Prana inggih Sang Hyang Pada Winenang menawi ngantos samangke gadhahi kalepatan dhumateng pun wisanggeni kemawon sami mawon jengandika Adi Guru menika gadhahi kalepatan tumrap Sang Hyang Pada Winenang mila saking menika samangke paduka nedya nampi pidoro saking Sang Hyang Pada Winenang Kakang Narada wonten dawuh sampun boten wonten srana sanesipun melih ing mengke kula nedya ngemutaken ingkang becik rumiyin dhumateng pun wisanggeni nanging menawi wisanggeni sampun boten nampa warah lan nampik pitutur becik paripaksa kula kedah banjur dhumateng pun wisanggeni walah dalang nggih pun nek ngaten pikajengan paduka sampun kula namung saged ndereke kados kersanipun paduka Adi Guru Manikmaya inggih Kakang inggih nulis samangke kula nedya bidhal Kakang Narada punapih
kula aturi ngepiaken barisaning para Durandara Widodara Widodari tumuju wonten ing Kanyuwangan Dandang Mangure merpeki kalawan yuwanipun wisanggeni kalawan Punantasena. Monggo kula dherekaken Adi Guru. Yana dewa yana tuna wong amrang. putra lamun kawekasan kawe sanggene Maya Wisnu Pradenta Kakang Patih Kilapa Warna piye Yayi Prabu Candra Kirana Candramawa lho malah kucing no Yayi Prabu Candra Geni neka-neka wae ora lho ha iya piye Yayi saweturipun Kakang adhem ngono sanesiadi oning negara Dandang Mangure baik piye ana rembug apa pasewakan katon sepi ora ono bakul dolanan ben piye Yayi Prabu Candra Geni iya neka-neka lho lah Kakang Patih Kilapa Warna piye Yayi negara Dandang Mangure wis katon tentrem iya pancen mangkono ning ngene awake kudu jaga-jaga jaga-jaga kepiye Kakang jaga-jaga awake dhewe nedheng duwe kekajiwan yen ngasih mengko ora prayitna lan ora ngati-ati ora burung awake dhewe bakal rubuh mergo pondasine urung garing lho kok ngono mergo pacobanmu mesti akeh ala nabut sayane mulo kakang kuwi sira katengipun Kakang kudu sing prayit nang ati-ati neka-neka bahasamu aku malah ora dong kuwi piye ae ora dong ya anane kaya ngene iki kok ora
Aku ki wis tak wangun-wangun ki lek dadi patih kok ora. Ayo wis biasa wae, ora iso nek biasa ora merbawani. Jan angel tenan nggo malang kerik iki piye kok jan karepe wis ngene ta. Mula kang saka kuwi Siadi Candrageni kudu ngati-ati. Ngono ya iki. Sorote pandam sumula amadang jroning pasarean nani watana remo-remo kalingan ngangrangan Sadya mananggong sumungkem kuling sang kakung mangrapa baboe maneman tak kira arep enem dereng ngantos paripun ingkang sami mbal wacana kasaru raptanipun Sang Hyang Manik Maya karya kagyat Sang Prabu Candrageni miwah Padang Ilabawarna. Turu sore kaki ana tema nganglang jagat nyangkeng pakar kencanane isine tunga tetula sandang kelawan pangan melek sabar narima niku bagianipun Astungkara sidam sekaring bawana langgeng wisanggeni kita gelem ngendhake kita gelem mendho apa ora kang dadi kerepan kita wisanggeni wayang ulun wisanggeni mbok yo maur to ni ora pangling Bathara Guru iya wisanggeni kita mendho ya nggih kita mendho neng kene ora ana wisanggeni anane Prabu Candrageni mangerti ya wisanggeni mbaya usah kita nutup-nutupi yektine ulun mriksa kelawan apa kang wis kita gawe nganti kanan ning kayewangan dandang mangore dadi kaya mangkene Bathara Guru piye wisanggeni ngene ya yektine aku dadi nalendraning negara dandang mangore iki aku ki njaga kanan negara dandang mangore lah kok teko arep ngluputke karo aku ora duwe luput aku ora duwe dosa aku wong arep njaga kanan negara dandang mangore merga komplang lan suwung Gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang lesri sang mawe gandrung mboya ana pangapura kanggo kita manut wektu dina iki kita bakal ulun banjut ulun cemplung ke ning kawah Candra Dimuka ayo nek arep ngruda maripeksa karo Prabu Candrageni bakal tak todhi sepira kadigdayanmu tampan ana pusaka Kyai Cis Trisula wisanggeni
sakti netrane uga rapuh sabdane nggugil rengkane kara saketer kene tungane engkong lir puwu sing bene panca wela tekono geni ngurung sak lumbung gedene mekasan mbuyatu mama dayaning Kyai Trisula ora temomo merga geni kuwi sing ngayomi karo aku kuwi ududaya kemandenku kuwi dudu kok guna kasantikanku kuwi babar pisan ora ning merga sing ngemong kelawan jiwa ragaku kuwi ngerti nek niatmu janjane arep njlomprongke karo Prabu Candrageni wela dalah merga pancen wis mangkot wangkal kang dadi pambegan kita Wisanggeni mula kang saka kuwi ning kene saiki dituntut sapa ingkang bakal bisa ngungkuli marang pangwasaning dewaning para dewa ya panjenengan ulun ya disaweng sapa sing bakal kewirangan ana dewa tak gawe wirang mengko mati dening ulun Wela mati ora Kyai Prabu Candrageni lha kok iso dadi kaya mangkono kuwi ya pancen kuwi wis kersaning dat kamurwing dat Kakang oh mangkono Yai. Banjur Yai kepiye? Ayo ditutke Bathara Guru kae kok ndak wadul-wadul karo sapa-sapa. Ha iya nun ngistoke dawuh Siadi Yai Prabu Candrageni. Senangan ora. Oh iya. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang mawe gandrung Dara piye Kresna kakangku lah kok teko dadi kahanan ana ing negara Ngastina kaya ngene apa kaya mangkene kahanane aku dhewe ra weruh kena apa sababe engko sik lho engko sik kae Yayi Prabu Duryudana kae dinteni oh Prabu Sringastina Maha Prabu Duryudana Koko Prabu ketiwasan kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenjeng Yayi Prabu Duryudana wonten menapa negari Ngastra dipun bedah dening pun Wisanggeni malah wekdal punika negari Ngastra sampun risak awit dipun risak dening pun Wisanggeni Koko Prabu Dewa Bathara Arjuna wonten dawuh pakartine Wisanggeni apa isih adreng arep kepengin njaluk negara Ngastina kala wingi sampun kula emutaken wontene piyambakipun adreng inggih sampun kajengipun sedaya menawi wonten walatipun kersanipun dipun tanggung dening pun Wisanggeni piyambak wela dalah ya ora kena kaya mangkono Yayi Prabu Duryudana wonten dawuh sakmenika wonten pundi Wisanggeni kula pikantuk pawarta bilih Wisanggeni sampun madeg nalendra wonten ing Kayuwangan Dandang Mangure Dara diluruk ning Kayuwangan Dandang Mangure yo ayo
Walah salah. Aku lek mung guyu benake. Walah salah. Lah ngono. Soy. Sopo iki? Sopo iki? Ana ratu. Ireng jengkileng kaya ali. Kowe sapa? Wila dalah iki teko kok wis ngece lho. Arjuna wonten dawuh. Anakmu nek dandan ratu jan yo bagus. Bagus saking pundi? Lho. Adek kowe kok kaya ngono. Ratu bokonge nyedhit. Piye kowe muni piye? Mboten sinuwun mboten. Wah. Kae sing mburi. Arep raine kaya arep tak kecak-kecak ndase. Kiya gedhe bener jagat bener apa? Ayo. Werkudara. Nggih. Sing mburi kae nek ngasih to patene kuwi getun. Gawe meneh lho. Kok gawe meneh anggepe cah kucluk kaya ngono. Coba delon kalau sandangane apa ana patih kudu ember. Wei. Jiak kadhe bener. Ojo ngawur-ngawur. Ingsun iki patih ora karep. Kakang Patih Kilapawarna. Piye Yayi Kinclong? Lho. Yayi Kinclong kuwi to? Lah jare aku kilap. Kilap kuwi kinclong, aku kilap kowe kinclong. Sak karepmu ha iya. Tepungke aku Natandrawati Prabu Kresna, Prabu Candrageni. Weh. Kowe ngerti karo aku ngerti wae wong ya sing jeneng anak satriya Madukara kondang lanange jagat lan suring bawana masa aku ora ngerti karo kowe. Wah, setan iki. Salin, Kang. Iki apa? Bocah kok senengan endi pakarti kaya ngono. Pakarti kaya ngono piye to, Dik? Coba to. Aja adreng lek arep njaluk negara Ngastina. Negara Ngastina kuwi menang bali panguwasane para Pandhawa. Besok lakon Bratayuda. Andan-andan ngayal. Ngomong ora kenek. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Ah, ngopo? Wis menengo wae to, kowe ora ngerti rembuke kok. Sok-sokan sahur manuk, sok akrab kok. Arep ngetungi bidhe kok untril. Kakang, Kang. Woi. Ono dawuhmu Yayi Prabu. Wis ora nganggo Yayi Prabunan. Wis rampung le gelar potensi. Ayo kek susul. Salin sandangan kaya maune. Waduh, lan aku ndeleh nang endi mau? Sandang aku mau syukur ora malah. Duh. Sik aku yane. Walah lah iki apa? Wah, mongko ukurane beda ya. Mereke barang larang nggonku. Iki sing tak nggo iki mau ming krokodil. Mun aku rak yo Verklipman. Syukur ora, aduh. Untung tiba ning karpet. Wah, sapa? Aku njuk ngapura ya Pakde Kresna, aja njuk ngapura karo aku.
Kowe njaluk ngapura karo pepunden Mustina. Ayo endi wonge kaya ning kono? Wah, jan. Tak golekane Pak Ndidorwidana aku wis dikeluputan wis kono wis anggeni. Oh, ora. Tata Gadewe saya Indriaksa Sara Maruta Aku njuk ngapura ya Mbah. Wet iya kira wis anggeni. Heeh. Aku njuk ngapura mergo aku wis duweni pakarti sing kaya ngono. Aku njuk ngapura wis duweni pakarti sing kaya ngono. Iya ora dadi ngopo? Iya. Sing bak aja to baleni sing kaya ngono ora. Iya iki ya duit. Wis ora tak baleni sing kaya ngono. Iya. Wis ndandang mangore utuh dadi kagunganmu. Iya wis anggene. Ora dadi ngopo sing bakal mbok baleni pakartimu sing kaya ngono. Ora Mbah, njuk ngapura ya Mbah. Iya. Lumayan. Nggulut sira kanca-kanca. Kakang Antasena. Wait. Ora wait. Wis gak ayo bali kok. Oh iya, wah jan aku isih ketuntut dadi patih. Jagat Dewa Batara. Panus mring jajalanat lha kok dadi wisanggeni duweni pakarti sing kaya ngono. Wisanggeni Pandhawa, kapan aku iso males ngudi tuwuh loro wirang? Kapan aku iso nyawang kowe mudhar ngatang-atang dadi bathang? Anakku lanang bisa geni. Iya Pakde, njuk ngapura ya. Ora dadi ngopo, yaktine sing luput wong tuamu Ngastina merga kalimpun ngemut gula krasa legi moh nglepeh paribasane. Alah ora usah sok alim, ora usah sok remesik piye? Oh nggak saurunge aku teko sampean ngrasani para Pandhawa kok. Iya ora? Iya, anu ora. Lah. Ya ta? Coba tak takon, mau sing muni kapan aku iso nyawang Pandhawa ngatang-atang dadi bathang? Sing muni mau sapa? Aku ora ngerti. Ora ngerti apa Goro? Goro, anu ora ngerti. Lah. Oh, wong tuwa senane ngono. Ya jajan yo. Ayo. Walah. Angger jajan kok sak geleme dhewe ora. Aku njuk ngapura wis anggeni. Sing njuk ngapura ki aku mergo aku ora garap ngekahi negara Ngastina, Pakde. Iya. Wis ngono wae gek kondur. Kae Kurawa semenembe kono bali kae. Engko ndak gur ngentek-enteki wasitan. Yo wis anggeni jaluk pamit. Setan. Ayo ngelokke aku setan to kowe. Ora jaluk pamit.